Ayo. Coba diantarake. Sik Mas. Nggih. Ki anak tamu kan lho kabeh lagi. Oh, jadi kok. Rayaan bang aku rawuh. Kare ini kok. Oh, jadi kok. Oh, galak Merunan gitu. galak kok. Aja dijupuk. Aja dijupuk. Ora dijupuk iki sing nuruti gendeng sapa ya. Diwaca. Tesi ini hanya untuk kamu sendiri. Dicek sik tulisannya dicek sik. Kesuwen macane ilang tulisane. Iya. Tesi hanya untuk tesi sendiri, jangan kasih orang lain. Ini barang bukti kasusmu. Iki wonten pamundutan Mas. Nggih. Nyuwun lagu lali janjine. Oh, nggih. Dibuka. Nek kene tok. Kene lho. Nek kene tok, Pun. Apa? Nek kene tok karo duwike. Kene duwe piye? Kere. Diparingaken kene. Ki cekel niku. Kon bukaane ya. Delok nggih apa tak bukae. Kene setunggal. Kene lho. Si setunggalnya main. Nah, nanti main. Ora tak langsung. Wong wis suwe roh dunya ya wis to kok ya. Pak DPD. Pak DPD Pak sapa? Pak Ketua DPD sinten Pak? Ali. Nah, Pak Ali. Saya kasih waktu 5 menit kalau nggak nyawer mendingan Pak Ali mundur mangku. Pangkatnya apa? Apa? Enak Pak. Ali Pak, pinarak tok kene sebiayaan kok. Lho Pak Tendo, lah iki tugasmu lho. Lah, Pak Mas Mujono ketanu ki. Golkar Medion ya wis sing bayar awake dhewe sapa? Ya Golkar, ala ki urunan paling. Urunan piye iki lho. Iki mau sing maringi sapa ya? Lah niku wonten tulisane. Gak ngene kok ngerti nek jeneng aku ki rokok iki ngono. Lho yo pas-pasnya. Ini kok tidak kelabot ya Pak. Ya ampun, nuwun sewu Mas. Nggih. Nang dhuwur panggung misi-misi. Dadak yo. Lah. Gak sedeng. Delok. Sakmu lho. Ora sedeng. Gak sakmu. Gak sedeng. Iya, sedeng. Mau kamu Iki ya sedeng kok, Lun. Nah, kayak kabeh. Kamu di sana apa nih kedua Mas Komet? Kali janjine wonten orang wonten. Maka sini nggih, terus Mbak Diajeng bersama Mbak Tri Hasuti langsung 3. Boleh diantarake para sinden-sinden Madangkara. Monggo lali janjine yuk dados.
Nuwun. Mas jalan Inggih Bapak.